sih kawilujengan rahmat saha berkahing Gusti mugi tansah kajiwa kasarira. Nuwun sangya para pinispuh aji sepuh ingkang dahat pinundi pundi sagung para ngalim para kiai ingkang sampun sedha angrestreni wiwahan rihit wacucal sedalu muput ing Pendhapi Agung Wisma Winangun ngriki ingkang pantes sinuba sinukarta sagung para darah budaya ingkang tansah anggung hamastuti pepoyaning kautamen. Sumangga kadherekaken sumanggem panungku puja puji syukur ing ngarsa dalem Allah ingkang maha murah saha maha berkah. Awit linipating sih rahmah ingkang tansah sumrambah dumateng sedaya para titah. Saklangkung tumanding sagung para lenggah para rawuh ingkang sampun sagelar sapapan arsa mresani pagelaran ringgit wacucaling dalu menika. Kanthi swasana kalujengan kabagas kewarasan saha katentreman. Nuwun lumunturing pudyastawa ing dalu menika ambabar daya pangaribawa. Ing rikalenggan menika panjenenganipun ingkang hamangun buja, panjenenganipun Bapa Muladi Sakukuban. Ing dalu menika rumaos nampi bebingah ingkang tanpa pepindhan. Bebasan kadikelem karubaning memanis sinanding kastuba manik awit sampun kalampahan gelar darmaning werda darmaning sepuh sampun kalampan ami waha putra amahargya siwi putra putri pambayun ingkang kaparingan asma Retna Muji Rahayu sampun kalampan winengku ing akrami dening sinatria bagus saking kasatriyan Semen Kadipaten Kediri Hadiningrat ingkang asesilih Bagus Ruli Setya Budi Atmajokung Bapa Sudarman saking tatah Semen Kediri. Jangkeping wiwit wiwahan nut laksitaning syariat agami akad nikah minggahipun wiwahan jinangkep sampun kagelar kanthi wilujeng datan wonten pambeng setunggal menapa mila dalu menika panjenengan sami dipun suwun paseksenipun anggenipun syukur Bapak Muladi Sakukuban ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit sampun saged anggelar darmaning sepuh datan wonten pambeng setunggal menapa rinengkuh dening para sepuh para sanak kadang mitra santana tanggi tepalih bebasan ingkang celak sampun den caketake ingkang tebih den awe-awe saged manunggal sayek saeka kapti sayek saeka praya parantine dalu menika penyanipun ingkang minulya Bapa Muladi badhe mujudaken anggenipun hamastuti lestarining budaya Jawi ingkang winastan pagelaran ringgit wacucal sedalu muput ingkang sampun piniji anggelar ringgit wacucal dalu menika penyanipun dalang Ki Rudi Gareng ingkang madhepok wonten tlatah Kadipaten Blitar Hadiningrat inggih sampun rawuh pinarak saroja ingkang ketawis saking wingking rikmanipun ingkang gondrong panjang menika priyanggungipun parantine ingkang ngangrenggani wonten panggung iki wonten widodari sabta saking Kahyangan Coklo Kembang tinunggulan Betari Tunjung Biru para waranggana 7 tawi sabta jiro lupat molem 7 tinunggulan Betari Tunjung Biru ingkang sisih tengen piyambak nika duka kok celak kalian dalang dalem inggih dereng tepang mbok bilih menika provosipun inggih dalu menika Bapak Soibu Bapak Muladi muji syukur ing Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun mantu putra pambayun
saged dadya pasangan ingkang atut runtut reruntungan sakinah mawaddah warahmah sinung rejeki ingkang kathah kinarya sanguning ibadah dipun dongaaken manten lanang lan manten wadon enggal njangkepi rukun Islam kaping gangsal tindak tarah suci tlatah Mekah ingkang kakung dados haji ingkang putri dados hajah Allahumma amin. Mila saking menika kinarya tetenger purwaning pagelaran ringgit wacucaling dalu menika mendhet lampah tumuruning wahyu cakraning krat dene ingkang mangke dadya bintang tamu mubalik kondang penyanipun Bapak Haji Kirun mangke badhe maringi mauidhah hasanah dengan ciri khas beliau sebagai seorang pelawak dan budayawan agamawan multi komplit. Haji Kirun malam ini akan bersama kita kangge ngrenggani pagelaran dalu menika. Mila saking menika monggo serangan muji sesanti Jaya Wijayanti sekali merdika tetap merdika ayo yuwana tansah jaya budaya tanah Jawa Allahumma amin. Menika mangke badhe dipun tengeri pasrah tokoh gunungan dipun suwun Pak Muladi kersanipun menapa kayon menapa penyan pundhut monggo kepareng penyanipun Ki Rudi Gareng Bopo Dalang Kasdu Mingkah wonten panggung mriki nampi pisungsung wujudipun atur tokoh wayang gunungan ingkang nggambaraken gumelaring jagat saisine. Monggo Pak Muladi kita berikan plus tepuk tangan. Cekap semanten atur kawula kinareru ya wacana pambuka billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mudah-mudahan Sang Prabu Kresna mudah-mudahan Sang Prabu Kresna
Arisang Narapati kondur dragaton kinarebek manggung bedayane samyo ngampelu pacarane ngati banyak dalang sawung galeng kensono Nur wonten timbaning kang ngadhawuh Raden Mas Sombo kapara kanthi sumengka pengawak bojro paduka nimbaning kang paman pun Setyaki nggih nur wonten timbaning kang ngadhawuh Paman Setyaki wonten timbaning kang ngadhawuh Raden Subakar takon karo kowe upama kowe dadi aku ngono rasamu piye Paman Setyaki upama kowe dadi Samba cuwa apa ora gelo apa ora atimu upama kowe dadi Samba bingung apa ora pikiranmu lho pangapunten urung genah perkarane kok urung genah perkarane kok takon bingung menapa mboten nek tumraping kula paduka menika putra Raja Ndarawati gelem ora gelem paduka menika putra Narendra ingkang sampun kabekan dumateng kamulyan gesang paduka minangka mapan Raja putra ing Ndarawati kurang menapa malih Raden kok sik to sik to dina iki lugune mapan ana Pasewakan Agung Ndarawati Rama diwaji paring dawuh Rama diwaji paring dawuh kalamun ing wahyane mangsa kala dina iki bakal ana wahyu ingkang bakal tumurun lugune mapan ana ing alas Gangga Wirayang ya kuwi kang sinebut wahyu cakraning ngrat utawa wahyuning Kanarindran wah syukur ger syukur menengaten oh bejo kemayangan gesang paduka Raden Samba manganjur aku angin tora kornito kagiri-giri kuring lekas lukit lungiteng kidung kadung katreng momong mangun manah arahayu wong nampi dawuh saking Rama kok malah bingung penggali paduka menika kek pripun to Raden cara kula wis anak ratu kinen gayuh wahyu cakraning ngrat mongko wahyu cakraning ngrat menika wahyuning Kanarindran sok sapa wae sing kuat kanggonan wahyu cakraning ngrat tundhanipun ing tembe urip bakal bisa nurunake darah turuning raja ngaten kok gelo penggalih mripun dasaripun wonten pundi Raden kosik to kosik gedhing aku nek ngene iki kowe tak kandhani ya paman nek urung rampung lehku guneman ki aja nyaru wis dhisik. Alon to dhisik. Aja gerusak-gerusu. Anane wahyu cakranirat kang bakal tumurun mapan ana ing Madyapada lugure mapan ing alas Gangga Wirayang.
Rama Diwaji paring dawuh. Dawe Kanjeng Rama ki ora kok Samba diutus supaya ngupadi Wahyu ki ora, nanging malah iba kosok balen. Malah iba kosok balen. Aja maneh aku iki kok didhawuhi supaya nampa Wahyu. Disenggol wae ora. Sing digegadang dening Rama Diwaji ora ana liya mung para putra-putra Pandhawa, bangsane Sigarkaca, Antasena, Abimanyu, Antareja lan liya-liyane. Samba babar pisan ora didhawuhi supaya ngupadi Wahyu. Piye rasane atimu paman? Palugon lakuning lekas kita lungiteng kidung kadung katreng momong memangun manah arahayu. Piye rasamu? Nggih. Pangapunten Agung. Wontenipun ingkang Rama menika mboten ngrembak Wahyu kaliyan Paduka menika mbok menawa Raden. Kang Rama menika sampun mangertosi papan duning Wahyu menika mboten kangge Paduka, awit Kang Rama menika rak titising Bathara Wisnu tegesipun ngerti saderengipun winarah. Mbok menawa kemawon. Awit dawuhing para pinter, dawuhing para wasis, siji pesthi, loro jodho, telu tumibaning Wahyu menika purbanipun mapan ana panguwasanipun Gusti Kang Murbeng dumadi. Menungsa mung sadurung nglampahi lan budidaya, mbok menawa Wahyu menika pancen boten kangge Paduka. Nek pancen Wahyu menika kangge Paduka Raden Samba, Kang Rama mesti paring dawuh dumateng Jengandika. Wiwit kapan kowe pinter tutur-tutur? Kok anggap Samba ki wong bodho apa piye? Gedhe aku nek caramu kaya ngono kuwi. Kok anggap aku wong bodho, balilu apa piye? Ing kene ora kok Wahyu ki ora kanggo Samba, nanging pangrasaning atiku Paman Siaki. Rama Diwaji ora tresna marang Pendyaring Sun. Rama Diwaji ora ngayomi marang para putrane, nyatane sing digegadang bisa dadi pawongan pinunjul ora ana liya mung para putra Pandhawa. Mula dina iki bakal tak buktekke yen to Samba tanpa Kanjeng Rama bisa. Samba tanpa Kresna bisa Paman Siaki. Lah iki. Niki jenenge namine Paduka menika mbangkang perintah Kang Rama. Monggo mbadal pituture wong tuwa menika gedhe walate. Ha niki mengke nek Paduka yektosipun paring dawuh duwe tetembungan sing semunipun atos. Samba tanpa Kresna bisa. Bisa apane kok ya. Karepmu piye? Yektosipun nek pancen Paduka menika mboten nampa dawuh iki mboten perlu dadak Paduka menika maneka warna kepengin gayo. Pun pasrah kemawon. Semendhe marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng dumadi mbok menawa pancen jatah Paduka menika dudu Wahyu cakraning ngrat. Wahyu liya-liyane. Wahyu sapa liyane kuwi? Wahyu Jengglong menawa Wahyuni napa sinten ngaten. Ngene ya Paman Siaki. Aku takon karo kowe. Kowe tresna karo ponakmu apa ora? Lho genah. Wong kula nderek panjenenganmu niku kula menika rak setya dhumateng Paduka. Yen kaya mangkono Paman Siaki. Ayo, ndak ajak nyolong laku lire. Tanpa nyuwun idi palilah ana ngarsane Kanjeng Rama Diwaji mapan ing Ndarawati. Aku bakal tumuju mapan ana ing alas Gangga Wrayang saperlu gegayuh Wahyu cakraning najan tanpa palilah Kanjeng Rama Diwaji. Nyata laruta saking dodo sang guru kula yen tan mutusa sang yen tan mutusa sang Sri Bisma
Ampun kados mekaten. Mboten paduka menika eling. Perkara paduka menika ndarbeni gegayuhan kepingin gayu wahyu monggo. Ning aja nganti nglumpati wates. Nglumpati wewenangipun ingkang Rama inggih menika Koko Prabu Kresna. Mundhak ewuhaya anggen kula badhe sabiyantu dhumateng paduka. Ora bisa. Ing kene Rama Dewaji tak anggap ora tresna marang putrane. Ternyatane ana wahyu kang bakal tumpurun, mongko kuwi wahyu cakraning rat. Wahyuning ratu. Sambaya kepengin mulya. Sambaya kepengin besok aku dadi Narendra. Sing kepengin dadi ratu ora mung bangsane putra-putra Pandhawa. Mula paman Setyaki, yen to pancen iki dina kowe setya marang aku. Ayo melu aku mlebu bumapan ing alas Gangga Brayang. Tak cadonge dhewe wahyu cakraning rat. Ora keduga bali mapan ing Ndarawati. Yen to Sambara ngantuk wahyu sing tak karepake, paman Setyaki. Aduh, Raden. Raden. Ampun ngaten Raden. Manuk lakuning Kurawa patining Bimanyu kena ing cidra. Tanyo sang Setyaki kya mentang langka. Janji bles watake gerangane. Nek duwe karep kok angel dipenggak. Kandhani wahyu ki ora singata, kandhani kanugrahan ki eneng sing ngedum. Anane Koko Prabu Kresna ora dawuh karo panjenengan pancen wahyu menika ora kanggo sampean. Lha kok malah nekat piye iki? Melu apa ora aku iki? Nek melu lumebu mapan ana ning alas Gangga Brayang padha karo aku mbangkang printahing Kanjeng Koko Prabu Kresna gedhe dosaku. Dewa dene aku ora melu mongko kuwi ponak aku. Oh, Raden, kula nderek sampean Raden. Aja turu sore kaki ora dewengan lancakan nyangkeng pokor tentanane. Isine donga tatulan
ana sambunging kandha. Tunggal kandhane siji critaning anging kaya bareng mangkate. Tumrika wanane ingkang mapan ing negara Ngastina sinebut Liman Benawi Gajahaya Nagri Guru Janggula. Ora senemu kalamunta minangka bebukaning kandha. Upane kali 100 tatan cakep kalih najan 1000 tatan pikantuk sedasa. Ingkang pindha negara Ngastina. Jinaruwasan kula kang jero tancepe dhuwur kukuse padhang jagate ya ado kuntarane. Dasar nagri Panjang punjung pasir ukir lo jinawi gembah ori pakarta turta raharja. Panjang dawa tapani punjung luhur kawibani pasir samudra ukir gunung. Dene negara Ngastina ngungkurake pagunungan ngringake pategilan kang sarta ngayunake bandaran gedhe. Losar subur kang tirandur jinawi sara murah kang tinuku gemah lampahing para dagang Surya Ratri Datanana Pedhote. Labet Datanana kasang sayaning marga. Ari pakata para jalma manta kang sami katrem bebali wisma padha jejel pipit abensuke tepung taridis. Papan biar kating arupa awit saking arah Harjaning Praja. Karta tebing parang muka raharja para kawuling padusunan padha ayem tentrem atri mungkul marang pangulaing tetanen. Ingon-ngon kebo sapi pitik iwen datanan ingkang cinancangan. Yen ora hina padha aglaring pangon wanci bengi padha bali marang kandhange dhewe-dhewe. Para mantri bupati padha wicaksana limpat ing kawruh rina pantreng dalu tansah mbudidaya mrik luhuring Sri Naranata. Ingkang lenggahe dampar kencana negara Ngastina ya ing Gajahaya. Mboten mung saking kanan kiring praja serajan ing praja Mahapraja. Kathah ingkang sami sumuyutan karana bandha yudamu kayungyun mring pepoyaning kautamen. Bebasan ingkang telak sami mangklung kang tebih sami amentyung saben rikala mung sepasukan agung negara Ngastina. Sami asok bulu bekti glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi. Ingkang minangka tandha panunggul sinten ta gegununganing Sang Prabu ingkang lenggahe dampar kencana negara Ngastina. Murang diucapna juluk Sang Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Sang Tri Pamangsa Kurawa Indra Gendari Suta ya Sang Destarastramaja. Rikala semana Sang Prabu Duryudana lagi nampi rawuh nenggih pujangga agung Praja Ngastina. Pandhita ingkang mapan ana ing Padepokan Sukarima ingkang parab Dahyang Durna ya Sang Resi Kumbayana. Ya Bharatwaja putra ya Sang Jejawara. Pandhita kang kendur tapane gedhe subratane mateng semedine. Agung panembahe mila datan moga kelamun rina pantreng dalu tansah kinarya. Dwijaning para satriya utama. Ingkang lenggah marika konjring bantala wedanane. Tumrika warane mantri pangarsa patih wasisaning praja. Ya warangka nata negara Ngastina satring plasa jenar ya ing Gendara desa. Lasih Raden Arya Suman ya patih, Arya Sangkuni ya Sang Tri Gantalpati. Ya minastan Sang Swela putra. Sumambung rapeting muri ingkang muntap mapani mojo ing Pasukan Agung mengkeraken para nayaka praja kang padha marak sibu. Swanira kadang kinasih Sang Nata Prabu Duryudana satring cindhe kembang ing umbul tinalang. Kasih Raden Kartomarma ya Sang Paniti Praja. Waru-waru busananing Sang Prabu Duryudana ing Cinandra pindha pandreng Puswita.
Para Naikem Raja kang sinewa kuamblabar dumugi pangurakan jaba kowe bisa ndayong-ndayongake wacak suci ning alun-alun. Mila kemangkunan pangudias Marendra kalamunta dereng kawijil ing lesan.
sadaya jawanan nira solah ira winget lerhap sarimu lerhap sari mus Somarala Somarandasta gumla mrit kandhile buntute jogrek Allah nun mangke temangke nggih Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana inggih sinuwun Prabu Kurupati mboten maido babar pisan yen ta paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika nedeng nandhang sungkawa awit saking dumadine wangsit ingkang paduka tampi rikala paduka Semedya Gabrata mati angga mapan ing sanggar palanggatan Ngastina ya dene samangke menika wajane mangsa kala bakal ana tumurunning kanugrahan inggih menika wahyuning kaprajan ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat lole Somaranti asta gumla mrit gandhil buntute srungut-srungut asta gumila mrit gandhil buntute nyrodok andeng-andeng ning isor mata bar mandeng mesti sambat aduh iki teke sapa andeng-andeng ning pucuk irung bar mandeng mesti sambat aduh atiku bingung andeng-andeng ning isor kuping bar mandeng mesti sambat aduh aku kepengin nyanding andeng-andeng ning tengah dada bar mandeng mesti takon aduh iki teke sapa ya andeng-andeng ning jero udel bingungke oleh arepe mandeng nggih anak Prabu yen ta wonten pitung monggo dipun petang sesarengan wonten rembug monggo dipun rembak bebarengan menika mapan wonten jroning Pasuwakan Agung nggih menika mapan wonten salebeting parepatan agung negara Ngastina paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika sawijining narendra paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika pinuju dinten samping wonten jroning parepatan agung gelem ora gelem kedah amedhar sabda lole Somaranti iki kek Pasewakan cap apa iki wong Pasewakan Agung mapan ana jroning sawijining negara kok ratune leh lungguh kok metongkrong mungkur iki menjajal kursine sing anyar iki wae piye kok nongkrong
masa kono jroning pasukan agung negara Ngastina kok beda Kaparnyata. Ratu kudune ya medhar sabda. Saorane ratu yen to mijil mapan ana sawijining pasukan agung, gelem ora gelem kudu maweh perbawa tentrem. Kudu mawa perbawa tentrem. Lah mriko malah kosok balen. Ora tentrem ning malah tintrim. Olole, kowe kapan lek mulu lalu lagi mandeke iki kok ya. Bola-bali kok mung lula-lule. Nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Duryudana, kirang prayoga lan kirang trep. Yen to paduka mboten ngadepaken para nayaka praja. Awit badya kados menapa ingkang dipun antu-antu dening para nayaka praja ingkang malaksibu ing ngarsa paduka amung dawuh pangandika paduka nggih anak Prabu. Kaparanyata ingkang pamaning kepatihan kula pun patih Haryo Sangguni badhe nderek ngangklungaken jangga kang sarta nirengaken karna dumateng dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bumi gondeng langit kelap-kelap katon lir kincaning alis umaris gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayit tagung tias balewur Hari Sumitra duh Hari Sumitra panaya paranret ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Jwang Sukma mangadhinuwih mugi mayungana panjaring sud. Jwang Sukma mangadhinuwih mugi mayungana sagung dumadi. Pamarsuni nun wonten timbaning ing adawuh nggih. Miwah jengandika bapa pembantuna. Lole somalola somorante mrekane butute dugrek. Iki nyang apa ngono. Rembukan ya rembukan ning aja ngeget-geti kancane ngono lho. Wong muni lole-lole kupinge kancane kok nganti kriting iki lho. Ya saorane aku ki marem rasaku dicuni. Lho marem ki ora kudu kaya mangkono. Sinuwun Prabu Duryudana wis kersa paring dawuh, marem ing rasa tanpa upama. Lho marem ki ora kudu bengok-bengok. Marem ki meneng ya kena, mantuk-mantuk karo mesem ukur-ukur ya kena. Marem ki nglirik ngene ya kena. Wong golek marem rek ngeget-geti kancane. Rumasmu marem sing tok wirawiri iku apa piye kok ya. Nyuwun pangapunten nggih. Kapara keparenga kula aturi paring dawuh menapa yektosipun ingkang sinandhang dening paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang wetasan inggih menika ndadosaken paduka menika kawistara nandhang dukita. Paman Suni. Mboten perlu kula ambali. Tetela jengandika sampun midhaketaken inggih menika dawuhipun Bapa Prembanduna. Sabtu hari kapengker. Pitung dina kanggo kawuri. Penjaring sun Semedyoga Brata mapan ana jroning sanggar palanggatan negara Ngastina. Jroning pasmedening sun kedadak penjaring sun nampa sita sasmitaning dewa ingkang kanthi wewentehan satemah dadi wantah mapan ing pangrungon kula. Yen to boten ndang malih ora suwe maneh lugune mapan ana ing alas Gangga Wirayang. Inggih menika bakal tumurun punang wahyu ingkang nastan wahyu cakraning rat ya wahyuning Kanarindran awit miturut katerangan ingkang kula tampi sok sapa wae ora mawas asa luring derajat tendhek during pangkat enom apa tuwa ingkang kuwagang kanggonan wahyu cakraning rat ing tembe wuri bakal bisa nurunake darah turuning Narendra. Mila menika Bapa Durna
wonten timbang ingkang dawuh nggih pamarsuni nuwun wonten dawuh. Kabar nyata dinten samangke mboten wonten ingkang kula gagas. Kejawi amung babagan Wahyu Cakraning Radupi mulat kula nampi wangsit ing dewa. Padhang trawangan rasing manah kula. Nanging dupi mulat kula ngelingi wahyu menika wahyuning Kanarindran, wahyuning raja. Sareng kula noleh dumateng anak kula ing Saraja pinangun mules Lesmana Mandrakumara. Sakala kekes bayu angga kula. Awit upama kula utus, awit upama kula suwun supaya wahyu Cakraning Rat menika katampa dening Lesmana Mandrakumara. Kaya-kaya bingung anggen kula kedah nglampahi. Mboten badhe kula pungkiri, mboten badhe kula selaki. Lesmana menika najan anak ratu ning Rada Majnun. Rada Gemblung. Mila dening samangke upama dipun utus supados Gaya Wahyu, kula pasrahaken dumateng Jengandika Bapa Pribaduna. Bisa apa ora Lesmana antuk Wahyu Cakraning Rat ingkang kula pikajengaken. Lole Somalola. Somanandasta kula mrek kandil putuke joglek Allah. Triasing Mama Prabu Duryudana mangun kung kan narimang lelena tanapa kanden yen tanah tulusa mengku sang Hyang Utama sang nata muda sang rerepa mila Bapa Prembat monggo sareng-sareng perkawis menika dipun tindhi nganti permadi. Budidaya piye? Sranane murih anak kula pun Lesmana Mandrakumara saged nggayuh Wahyu Cakraning Rat ingkang kula pikajengaken. Monggo Bapa Pimbanduna kados pundi? Lole. Anak Lesmana Mandrakumara kon nggayuh wahyu ya. Menteni cecak nguntal cagak kodhok nguntalenge. Nyun pangapunten nggih anak Prabu Duryudana. Yen ta paduka utusan dhumateng ingkang Bapa supaya ingkang Bapa menika mbudidaya wahyu kangge Lesmana Mandrakumara nyuwun pangapunten agung. Monggo nami kula menika selak mboten. Ning menika pakatian ingkang amprat tumraping manah ingkang Bapa. Awit wong nggayuh wahyu, wong nggayuh kanugrahan. Menika ora beda kaliyan wong golek ngilmu. Wong kepengin pinter ya kudu gelem kudu gelem sinau, pengen mulya ya kudu gelem rekoso. Kepengin uripe menika ing tembe urinipun saged dadi narendra ya kudu gelem budidaya. Lah menika namung gumantung kaliyan Lesmana Mandrakumara. Gelem apa ora Lesmana tapa brata. Aja nek kok tapa. Lesmana iki krungu jenenge Gusti kang murbeng dumadi ngono jari mumet sirahe. Krungu asmane Gusti kang kakar jagat jare iki wis komeng. Nek arep nggayuh wahyu. Kancane nindake pangibadah malah dilok-lokke. Wes, malih semuci suci diri. Malih beda karo kancane ra gelem amor. Lah ngono kuwi. Kancane dandan resik, dandan apik adus, jungkatan melanting. Ngesaki kacu. Ya dilokke. Iki macam apa to, Dul? Kayak kula menika mbae lho, kula menika pendhita lho kula menika. Kali Lesmana sik diceluk Dul iki tapi. Nuwun pangapunten. Yen to menika mangke kepengin nggayuh wahyu nggih namung sumangga dhumateng Kang putra kemawon. Menika mangke purun menapa mboten nglampahi tapa brata memati hangga tarak brata teteki wonten jroning wana Gangga Wrayang.
Sebab Wahyu Cakraningrat ingkang bakal tumurun menika kala wau kedah tinuku mawi wujuding tarak brata nggen. Nyuwun pangapunten. Kados pundi dhumateng Paduka Prabu Dridana. Iki. Yen tata brata tumraping Lesmana menika kaya-kaya kawratan tumraping manah kula. Awit kula menika mangertosi sinten anak kula pun Lesmana Mandraguna. Biasa mawon aja terus ngereng-genteng kancane kaya. Kancane seranyang pirang-pirangane dina ki mundur halus kok malah diseman-semoni mawon. Yen to dinten samangke. Ampun ya. Lesmana Mandraguna kinen nglampahi tapa brata mapan ning alas kanggo rayang mongko menika tumraping manah kula kaya-kaya ora bakal bisa kasembadan. Awit salaminipun gesang wonten ing alam donya Lesmana menika mboten nating gegulang babagan ulah kridaning tapa brata lan tetegi. Gandeng mapan wonten negara Ngastina menika wonten pujangga ingkang linuhung. Wonten pandhita ingkang linuhe. Kula jumpuke kaliyan pakaryan jengandika Bapa Prembandana. Nek ora bisa mbombong dhumateng anak kula, yen ora bisa nggayuhake Wahyu Cakraningrat dumateng anak kula pun Lesmana Mandraguna. Beda apa negara Ngastina ana pendhitane Bapak Dra. Sama nanti asta gumula mrih kandel buntute jogrek Allah. Dosang seno puruhita maring kahyan guna kinon Angopati tirta prawitane tinuduhken panggonan kang pasti pripun Bapak Pribadi saguh menapa mboten budidaya Wahyu kangge anak kula pun Lesmana Mandraguna. Dene pangani dene samangke mapan ana negara Ngastina ana pendhitane ning ora tumanja. Ana brahmana nanging ora migunani. Luwung negara Ngastina menika tanpa pendhita ora dadi baya pengapa. Pripun Bapak Prembandana? Yewe wakne Gundel. Kuwi aja ora marem blangkonmu anyar iki aja ora marem. Kok ndeleke kunsunge ning ngarep kuwi mbok piye Den? Kok nemplek malah kaya panu ning bathuk ngene. Kok kemer-kemerke kancane. Iki dadi pendhita ki ya pendhita sing pengantenan, sing mumpuni, sing isa ngono lho. Dadi brahmana sing migunani. Ora mung kokean rembug ning kurang gawe, ora kokean gluduk ning kurang udan ngono. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Dadi pendhita mendung ukur-ukur ayo ngetokke bulan cah. Bulane sapa kok ya? Mula dina iki kepara nyata Kakang Prembandana kowe ditanjakke nggonmu dadi brahmana ki piye ukuranmu isa apa ora? Nek pancen Kakang Prembandana bisa mbudidaya Cakraningrat kanggo Lesmana Mandraguna, iki mengko tetela bakal saya agung asmamu, bener-bener kowe pendhita kang linuwe. Lole samalolah. Tongoran dasa bila mrene buntute jogrek Allah. Yang lunging kadung malengkung lir kawasan